Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah hamdan wa syukran mubarakan lillah wa la haula wa la quwwata illa billah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratul kiram dumateng arsanipun sesepuh bini sepuh ninggahipun dumateng arsanipun aji sepuh ingkang dahat kinabekten, dumateng arsanipun sedaya pengurus takmir Masjid Al Furqon ingkang kita hormati, ingkang boten waget kawula piji setunggalan-setunggalipun, dumateng arsanipun para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, jamaah pengaosan menjelang berbuka puasa wonten ing serambi Masjid Al Furqon ingkang dipun rahmati Allah. Nawiti anggenipun kawula matur, monggo kita dherekaken tansah mujuaken raos puja puji syukur pangalembono wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kula lan panjenengan sedaya tasih pinarian mapinten-pinten kenikmatan sehingga waget makempal wonten menika majelis kanthi sehat wal afiat, mboten kirang alangan setunggal punapa. Pramila monggo pengaosan sonten punika kita purwakani kanthi muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, minimal kanthi waosan tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Mboten kesupen selawat dan salam mugia tetap kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ganti panyadong saha pandonga kula lan panjenengan sedaya, keluarga kula panjenengan sedaya estu mugi-mugi kalebet umatipun ingkang pikantuk syafaat min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma shallu ala nabi Muhammad, shallu ala nabi Muhammad, shalli wa sallim iman ala Ahmad, shalli wa sallim iman ala Ahmad wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab biman qad wahada sholli ala Ahmad sholli wa sallim iman ala Ahmad wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab biman qad wahada. Dumateng ngarsanipun para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah kawula saged sowan malih wonten ngarsa panjenengan sedaya kanthi kalih nirsambikala, mboten wonten alangan setunggal punapa. Dinten punika dilalah senajan Jawa terang nggih. Sing Jumat kepengker wis Jawa urung pati adaptasi sisan nggih. Nembe poso angsal kalih dinten. Sakniki pun angsal pinten? Wah, apal cepet le jam nggih, ngitung dina. Pun berarti pun pengalaman, pun adaptasi kalian wulan Ramadan. Kita lajengaken anggenipun ngaos nyambung wonten ing Jumat kepengker kula matur dhateng arsengan, kula matur dhateng arsa panjenengan sedaya
Monggo estu ampun kendhat-kendhat ingkang yakin lan mantep anggenipun syukur dhateng ngarsa dalam Gusti. Wah, wingi sampun kawula aturaken kemutan boten awake dhewe niku saking apike Gusti Allah, saking tresnane, saking welase Gusti Allah kalih kula lan panjenengan nalika maksiat mun tasih pinaringan nikmat. Leres nggih, kula matur ngoten nggih. Awake dhewe iki bar maksiat karo Gusti Allah ya isih dikai kesehatan. Bar duraka kalih Gusti Allah ya tesih diparingi rizki. Bar maksiat kalih Gusti Allah nggih aibe tesih ditutupi. Mantun duraka maksiat kalih Gusti Allah nggih boten langsung disiksa. Tesih dientosi tobaté. Pramila rumiyin Mbah Nabi Adam niku ngantos ngendika, aku ki dikai keliru. Mbah Nabi Adam ngantos ngendika akta umat Muhammad arba karamaten ma'akta iha. Umat Nabi Muhammad kuwi dikai sekawan keramat, sekawan kemuliaan, sekawan kenugrahan sing akuwe ora diparingi. Kuwi saking dene mulyane panjenengan sedaya. Jadi kula panjenengan niku diparingi dicaosi kemuliaan, dicaosi kenikmatan saking Gusti Allah sing Nabi Adam mawon mboten diparingi. Sing pertama, Mbah Nabi Adam le dawuh qabulu taubati kan Nabi Makkah wa ummat Muhammadin yatubuna fi kulli makanin fa iqbalu taubatahum. Aku Nabi Adam ditampa tobaté kalih Gusti Allah ndadak ning negara Mekkah. Dados Kanjeng Nabi Adam riyen nalika diusir kalih Gusti Allah teng donya niku mandhap pertama ning negara India. Jadi tanah pertama, lemah pertama sing dipidak Mbah Nabi Adam ning bumi niku India. Niku teng India Mbah Nabi Adam dereng ditampi tobate. Ngantos Mbah Nabi Adam mlampah dumugi Mekah nembe ditampa tobate. Sampai Gusti Allah maringi dam awakmu maksiat karo aku. Nek tak tampa tobate sesuk ning Mekah tak kei dongane. Dadi sing nyaosi sing maringi Gusti Allah. Dongane napa? Rabbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Awake dhewe niki Mbah Nabi Adam le dawuh umat Muhammad, umat jeneng Nabi Muhammad maksiat kapan wae, tobat kapan wae ning endi nggon wae mesti ditampa. Terus akhirnya misalkan pas bermaksiat terus istighfar tobat kali Gusti Allah mboten dalem teng masjid teng pundi papan kemawon dipun tampi. Jajal nek umpama kaya Mbah Nabi Adam terus bangkrut kabeh nggih. Rong tak tampa kowe lek tampa tobaté nek ning Mekah berarti ndadak umrah 36 juta nggih. Ra tampa ra apa-apa ngoten nek model jenengan paling nggih. Kembangane kelangan 35 orang didik. Mbah Nabi Adam nalika diusir kalih Gusti Allah pertama niku mandhap ning India. Ning ngusir kelawan rahmat. Maksudnya napa? Ya kowe dam tak usir ning kowe tak sangoni. Saged paham nggih? Tak usir, tak sangoni donga iki wacana ning negara Mekah. Kaya misalnya jenengan pas ngesus kono lunga kono ngoten ning lengeten kalih ngulungi dhuwit ngoten niku to nggih. Dadi kon lunga ning karo ngulungi yatra. Gusti Allah nalika ngusir Mbah Nabi Adam nggih ngoten. Ukhruj metu saka swarga tak sangoni dongane men tak tampa. Ning kosok wangsule nek mboten dirahmati Gusti Allah, mboten ditresnani kados iblis.
diusir ora disangoni napa. Mbah Nabi Adam diusir kalih Gusti Allah niku le mandhap teng India. Nek iblis nalika diusir kalih Gusti Allah le mandhap pertama sing dipidak bumi sing pertama kali dipidak iblis niku teng pinggir laut utawi teng pantai. Pantai adalah daratan pertama sing dipidak iblis. Mula Bu garwane jenengan nek muni mancing ning laut betah nginep ora mu. Jenengan wingi padusan ning Parangtritis, esuk tekan sore ya betah urungmu. Wes kula tak tanget enten sing dolan ning pantai ra krasan. Mangkat esuk ngerti kok andang bar bedhug ya ngoten nggih. Ngerti-ngerti kok andang. Mergo pantai niku lemah pertama sing dipidak iblis. Parang Kusuma terus pundi meneh Pak Yanto. Karang Bolong niku lokasine pundi? Ning pantai. Nggih, leres nggih. Lokasine ya ning apa ya Pak? Masya Allah. Niku iblis pertama kali mandhap niku ning pantai. Mula wong niku nek ning pantai mesti kerasan, mesti betah. Panggonan pertama sing dipidake iblis. Nalika Mbah Nabi Adam mandhap ning India, Mbah Nabi Adam terus sujud nyuwun ngapunten dhateng Gusti Allah, mlampah kalih donga dolamna Rabbana dolamna anfusana. Ning nek iblis kandhen pun dilaknat kalih Gusti Allah, ukhruj minha fa innaka rajim, metu sira saking swarga fa innaka rajim, mergo awakmu tak laknat. Mandhap ning nggir pantai ya ora njaluk ngapura, malah tenger. Iblis niku medhun pertama ning donya terus ndelelek. Lah nalika ndelelek kok ya gobloke niku diparani iwak. Ana iwak sing niki kula mboten ndongeng lho niki teng kitab enten niki. Nek kula waca Arabe ndak kesuwen mengke nggih. Terus diparani iwak. Iwake terus ndang iblis, ngopo kowe kok ndelelek? Kok tenger. Bolak-balik ana iblis wis pinter ngapusi aku ki mesake ro kowe wak ngoten niku. Dadi omong mesake ro iwak. Mula jenengan hati-hati nggih nek ditekoni, wah jan aku mesake ro kowe. Kang wis niku wis engko mburine ming ra penak ningan nggih. Iblis omong ngoten niku, aku mesake karo kowe. Terus iwake omong, lah kok mesake karo aku ngopo? Mergo tak kandhani yo. Gusti Allah niku bar gawe makhluk jenenge menungso. Sing makhluke Gusti Allah jenenge menungso kuwi sesuk sing bakal mangan awakmu lan sak bangsamu. Bener to ngene iki? Jujur nggih. Ning kan niki provokasi. Dadi cara basane Kerton apa? Tumbak. Wah, dadi senengane bombong. Napa? Bombong. Dadi awakmu saiki ngati-ati. Mergo Gusti Allah bar gawe makhluk jenenge menungso, sing menungso kuwi doyan dagingmu. Sesuk awakmu bakal dimangsa, bakal dipangan karo menungso. Ya bener nggih jane saiki to. Wong iwak laut ya enak nggih. Krungu ngoten niku iwak niku terus bingung. Loh, tenan to Iblis, tenan aku ra gurih mula aku susah. Aku mesakake karo awakmu. Banjur mireng ngoten niku, iwak niku terus woro-woro ning gone keluargane, ning gone sedulure, kancane tangga tepali. Kanca-kanca hati-hati. Saiki awake kudu ndelik mergo Gusti Allah gawe makhluk sing bakal mangan awake dhewe. Niku diomongke sak lautan, diomongi kabeh kalih iwak niki. Diunder-underke. Akhire Gusti Allah kan nggih pirsa. Oh lah iwake kakean can. Ayo contoh niki mingan nggih. Mantun niku kalih Gusti Allah iwak mulai hari itu dilaknat kalih Gusti Allah mboten nggadahi ilat. Iki mesti nembe sadar sakniki jenengan. Kewan sak alam donya, ula ki ya ora iso ngomong, ning tetep duwe ilat. Ning iwak enten iwak sing duwe ilat.
Mergo kokean cang. Mulan jenengan ampun kakean cangkem ndak ilate ilang kok ya. Insyaallah niku teng kitab sejarah ngoten niku. Sejarah ngopo kok iwak karo Gusti Allah mboten diparingi ilat. Mergo mbiyen tau kakean ngomong rada sopan nggih. Kakean omong terus ilate dijabut. Mula sak alam donya ora eneng kewan sing ra duwe ilat kejaba iwak. Senajan kewan iku ora iso ngomong. Leres nggih? Ula ya ora iso ngomong ning duwe ilat napa meneh? Cicake saya meng cek wonten tok nggih. Ning ya tetep duwe ilat. Wis apa wae duwe ilat kejaba iwak. Ngandake iwak saiki. Pun Nabi Adam 1. Awake dhewe tobat teng pundi mawon niku mesti di ngapura. Sing nomor kalih dawuh Mbah Nabi Adam. Kuntula bisan falama asaitu. Keliru. Nah ini. Nomor kalih, lama asaitu farraqa baini wa baina imraati wa ummata Muhammadin ya'sunallaha wa la yufarriqu bainahum wa baina azwajihim. Sing nomor kalih Mbah Nabi Adam le dawuh aku kuwi duraka pisan ro Gusti Allah, maksiat pisan ro Gusti Allah, langsung dipisahke saka bojoku. Saged dipaham nggih? Mbah Nabi Adam kesalahane napa? Sitok-tok. Melanggar larangane Gusti Allah dahar wa khuldi. Namung pisan langsung diusir ning donya we dipisahke karo garwane. Mbah Nabi Adam ning India, Dewi Hawa atau Mbah Siti Hawa ning Arafah. Teng Arafah. Suwene nganti 200 tahun. Nganti wis ora kenal meneh. Mula dijenengke Bukit Arafah. Arafah niku artine mengerti. Napa? Ngerti. Pat ketemu agi ngerti. Wah, ternyata kowe bojoku to. Ha iya aku bojomu ngoten. Niku pat ketemu wis 200 tahun. Terus teng riku nembe bangun kasih sayang mula diwestani gununge Jabal Rahmah. Nate mireng to nggih? Krakatan rong tau rono sing penting tau krungu nggih. Nek ning Mekah kono ana sing jenenge Arafah, ana sing jenenge Jabal Rahmah. Pun muga-muga iso kelakon tumrika. Amin. Pun selama 200 tahun. Kanjeng Nabi Adam terus dawuh lha nek umat Muhammad maksiat duraka bola-bali ora langsung dipisahke karo garwane. Leres mboten? Deling jenengan ora aku nek aku roh nggih jenengan lho. Jenengan maksiat wis ra kaping-kaping, rak yo mboten pegatan to nyuwun ngapunten. Mboten to nggih. Tetep isih kumpul. Ayo wong le maksiat bareng nggih. Sing kene muring-muring, sing kene bales muring, sing kene dina Setu ngapusi, sing wedok ganti sok Senin ngapusi. Lho umpama dhewe niku dadi Nabi Adam ora wis pegatan kat biyen. Nggih. Nabi Adam niku maksiat pisan wae langsung dipisah saking garwane. Umat Muhammad niku maksiat bola-bali lam yufarriq bainahum wa baina azwajahum. Ora dipisahne. Sing nomor 3, Kanjeng Nabi Adam le dawuh anni asaitu fil jannah fa akhrajani minha. Wa ummata Muhammad ya'sunallahu ta'ala kharijal jannah fayadkhiluhum fiha idza tabu. Aku ki maksiat pisan wae langsung diusir saka swarga. Lah umat Muhammad, umat jeneng Nabi kuwi le maksiat ning donya nek gelem tobat malah sesuk arep dilebokke swarga. Saged dipaham nggih? Mbah Nabi Adam niku maksiat pisan langsung diusir saka swarga. Kula lan panjenengan maksiat bola-bali, pokok gelem tobat niku bakal dibangsul keteng swarga. Arep ora syukur piye? Karo Gusti Allah wis to ae dhewe lajeng mboten syukur dos pundi. Nek ternyata Gusti Allah le paring nikmat le paring anugrah kados mekaten. Padahal ade ning donya niki Gusti Allah menggadahi
tuntutan kewajiban setunggal tok. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Para jin lan menungso tak gawe ning alam donya kuwi tak dadekake ora ana liya kejaba namung illa liya'budun, namung kan ngibadah tok. Wis ora kon ngopo-ngopo dhewe ngibadah tok. Lan Gusti Allah mboten nate dawuh ngibadah sing melebihi kadar kekuatane kemampuane awake dhewe. Kula aturke setunggaling ayat sing biasane nyuwun ngapunten sok dipahami salah utawa salah kaprah tafsir. Napa salah kaprah tafsir? Jenengan mesti nate mireng ayat niki. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Apal to nggih? Bapak-bapak mesti apal wong diwaca pas tahlil. Kecuali nek ade pas tahlil film, niku ora pati apal nggih. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Ning terjemahan dan ada beberapa dai yang nyekel mic niku le nafsirin apa? Gusti Allah tidak akan membebani hambanya melebihi batas ngoten niku to nggih. Wis jenengan mesti do setuju. Wis rata-rata le maknani ngoten niku. Gusti Allah ra bakal nguji, ra bakal nyoba kawulane di luar batas kemampuan. Sakniki kula tak nyuwun pirsa. Enten mboten kira-kira kawulane Gusti Allah sing diuji ning mboten kuat nganti stres. Enten nggih. Enten mboten kawulane Gusti Allah sing diuji nganti depresi. Enten mboten kawulane Gusti Allah sing diuji mikir banget terus dadi stroke. Pirang-pirang nggih. Minimal diabetes minimal nggih. Nah, terus gula darah naik. Padahal ayatnya ngendika Gusti Allah ora bakal nguji di luar batas. Berarti sing salah sinten kira-kira? Sing salah le nafsiri ayate. Mergo ayat niku mboten ngendikake mekaten. Ning sing leres Gusti Allah mboten mbebani perintah dhateng kawulane kejaba kuat nglakoni. Gusti Allah ora bakal perintah majibake kawulane di luar batas kemampuan kawulane. Kula contohke. Gusti Allah ndawuhi kula panjenengan salat niku sesuai kemampuan kita atau di luar kemampuan? Sesuai kemampuan. Saged paham nggih kula matur enten saged nggih. Dadi napa mawon sing diperintahke Gusti Allah marang awake dhewe mesti mampu nglampahi. Ora mungkin di luar batas kemampuan kita. Jadi tafsir ayat niku mboten kok Gusti Allah memberikan beban kepada hambanya di luar batas kemampuan mboten. Tapi Gusti Allah tidak memberikan kewajiban yang tidak sesuai kemampuan. Awake dhewe diwajibe salat mesti awake dhewe mampu. Wong ra mampu ngadeg kan lenggah, mboten kiat lenggah kan kalih sare, mboten kiat sare kan ngagem isyarah. Leres nggih? Gusti Allah majibake zakat niku ya nek awake dhewe mampu, nek mboten mampu ya ora wajib zakat. Wong mangan dhewe kangelan, Mas gak uang ngoten nggih. Gusti Allah ndawuhi awake poso niku ya sing mampu. Nek mboten mampu ya mboten wajib poso. Misalkan jenengan pun yuswa 100 tahun terus ora kuat poso niku ya Gusti Allah angsal mboten poso nek pancen wis ora kuat. Awake dhewe dilalah poso ginanjar sakit, mboten kiat poso, mboten dosa nalika mboten poso. Wong poso niku kagem tiyang sing saged timbang kula matur. Dadi ngibadah niki sedaya awake mesti mampu. Lan umpama kok awake nganti mboten ngibadah kalih Gusti Allah, naudzubillah niku sesuk teng akhirat ora bakal saged wangsulan. Mergo Gusti Allah nggadi alasan sing awake dhewe blas mboten saged maido kalih alasane Gusti Allah. Kula waosaken. Wal maqala as-sadisa wal ashrun anin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Innallaha yahtaju yaumal qiyamah bi arbaati anfusin. Benjang teng akhirat Gusti Allah niku badhe ndamel alasan kelawan sekawan tiang. Sing pertama, yahtaju gawe hujjah sapa Allah alal aghniya ing atase pira-pira wong sugih bi Sulaiman kelawan Mbah Nabi Sulaiman alaihi salam ka ayakul kaya yen to Gusti Allah dawuh lahum maring aghniya lima carotum krana apa ora krana apa ninggal sapa sira kabeh al ibadah ing ibadah fa inaqalu mongko lamun ngucap sapa aghniya nahnu utai kita iku masyhulun ketungkul sapa kita bi amwali kelawan pira-pira bondo wa bil mamlakati lan pira-pira pangkat Gusti Allah bakal dawuh fa ayyu mamlakatin utawi endi-endine pangkat iku akbaru luweh gedhe min mamlakati Sulaiman tinimbang kratone Sulaiman wa ayu malen lan utawi endi-endine bondo iku aksar luweh akeh mimalihi tinimbang bondone Sulaiman wa utawi Nabi Sulaiman iku lam yatruk orang ninggal sapa Nabi Sulaiman al ibadah ing ibadah. Misal ae dhewe kok mboten ngibadah kalih Gusti Allah, mboten salat misal. Terus Gusti Allah sesuk ning akhirat tekon. Sob, ngopo kok awakmu mbiyen ning donya ora ngibadah ra salat? Terus kula jawab, kula repot Gusti ngurusi usaha, kula ngurusi bisnis, kula ngurusi bondo, kula lah pripun ngasar wayah laris-larise ajeng kula tinggal engko ndak pelanggan lu ilang. Misalkan kula alasan ngoten niku. Lah maghrib sami dilalah teko rombongan pirang-pirang. Nek tak tinggal salat ndak umpama kula kok nganti alasan ngoten niku Gusti Allah bakal dawuh sob aku duwe kawula jenenge Sulaiman sing bondone luweh akeh tinimbang bondomu. Bisnise kratone luweh gedhe mbangane kraton sak alam donya. Nabi Sulaiman niku Bu nggadahi prajurit ribuan ewon. Mergo Mbah Nabi Sulaiman niku mimpin jin lan menungso. Prajurite atusan ewon. Berarti nek prajurite atusan ewon sing nunggang jaran nggih ewon. Saged dipaham nggih? Misalkan nggadahi prajurit dianggep wae 500.000. Minimal kan duwe jaran 250.000 sing dienggo prajurit penunggang kuda. Niku dari sekian banyaknya jarane Mbah Nabi Sulaiman niku kandange didamel saking emas. Kandang jaran. Eneng wong sak donya sing duwe kandang jaran saka emas. Wis lah mbok presidene Prabowo mboten gadah tetep nggih. Sak sugih ora duwe. Mas Yanto. Niku kandang jaran digawe saka emas, padahal dinggo ngandangi atusan ewu jaran. Mula nalika Ratu Bilqis mara tenggene Mbah Nabi Sulaiman nggawa emas dipuade peti, niku cara sasaiki langsung insecure, langsung minder. Lah aku nggawa emas tak panggul, tak jaga prejuyil, tak wadahi peti. Tekan kene emas menggo gawe kandang. Gusti Allah le dawuh, Sulaiman sing sugih kaya ngono, kowe ya nglakoni salat, ya ngibadah. Lah bondomu pira kok wani ninggal rengah-engi haede. Esok kowe iki bakul sate badhimu pira? Kok wani ninggal karo Sulaiman udah apa? Wah, tak wacake sakniki nggih. Terus dilalah edit dilalah nyuwun apunten kejatah sing wong fakir. Wah niki. Wa yahtajulan gawe hujjah sapa Allah alal fuqara'i ing atase wong-wong fakir bi Isa kelawan Mbah Nabi Isa kayakul kaya yen tong ngucap sapa Gusti Allah lahum maring fuqara lima taraktum krana apa ninggal sira kabeh al ibadah ing ibadah fa ing qalu nalika wong fakir niku padha jawab nahnu utawi kita iku masyhulun ketungkul sapa kita bimasyakotil fuqara kelawan abote melarat
Ya kala mongko dawuh sapa Allah taala, abdi utawi kawula ingsun Isa rupane Nabi Isa iku afqaru man fil ardi, paling melarat-melarate wong sak alam donya. Wa utawi Nabi Isa iku lam yamluk ora duwe sapa Isa asyai'an ing suwiji-wiji minat dunya saking donya. Falaisa mongko ora ana lahu kedue Nabi Isa apa baitun omah wala malun lan bondo wala zaujatun lan ora duwe bojo. Wa utawi Nabi Isa iku lam yatruk ora ninggal al ibadah ing ibadah. Sing nomor kalih umpama dilalah fakir, mau kan sugih. Ngopo kok kowe ning donya ora ngibadah? Alah Gusti kula ning donya reposo melarat ora ndek apa-apa isih kon ngibadah. Nyatane salat seprono seprene ya tetep melarat. Ono tak rasa salat wae. Ono ra sing ngoten niku. Mboten enten. Oh enten, masyaallah nggih. Umpama kok nganti jawab ngoten niku, apa gunane salat? Salat seprono seprene ya tetep kere. Gusti Allah bakal dawuh, aku duwe kawula jenenge Isa alaihi salam. Nabi Isa niku Pak Bu mboten gadah napa-napa. Ledahar niku namung mendhet godhong-godhongan. Nggih. Apa? Oh nggih. Dirawi wakil bupati jare nggih. Nggih, kalah seru. Kula lanjut kula matur mireng mboten? Mireng nggih. Tak kandhani, wakil bupati ora luwih duweni iman bangane awake dhewe artine wong-wong biasa nek sing rawuh kiai ulama kudu takzim nggih. Wakil bupati padha wae kalih awake. Pun. Kula lanjengaken, Gusti Allah bakal jawab ngeten. Aku duwe kawula jenenge Isa. Nabi Isa niku bendinane siam mengkeh wayah buka namung methik godhongan. Dadi mboten dahar sekul kados jenengan mboten. Meng methik godhong-godhongan ning kebon. Saiki kula nyuwun pirsa ning wong kerta sing randhe sego. Lek dahar meng methik godhong ning kebone tangga enten mboten kira-kira? Mboten enten to? Berarti luwih melarat jenengan kok luwih melarat Mbah Nabi Isa. Luwih melarat Mbah Nabi dereng cekap semonten. Mbah Nabi Isa niku wis ora duwe bondo, ledar meng methek godhong sak ketemune, mboten gadah griya. Ora duwe enten wong kerta sing randhe omah. Ya minimal ngontrak lah nggih. Minimal ngontrak enten to, utawa nderek keluargane nderek sederek. Ning kan tetep manggon ning nggon omah. Ora ana to sing manggon teng tenda. Mboten enten. Mbah Nabi Isa niku griya mboten gadah. Mendinten Mbah Nabi Isa niku mlampah dari desa ke desa dakwah. Wong pancen ra duwe omah. Dadi bar saka desa kene pindah ning desa kono dakwah. Bar saka desa kono pindah ning desa kono dakwah meneh. Ngoten niku terus. Sing nomor 3, Mbah Nabi Isa niku ora duwe bojo. Iso mbayangke melarate. Randhe det, randhe omah, randhe bojo. Wis ora kurang melarat piye. Kok kan isih meso ming randhe bojo tok nggih. Omah ya elek-elek duwe lah. Ya duit ya 1000 2000 ya duwe. Misalkan jenengan duwe det ndek omah utawa sing garwane wis sedo. Mbah Nabi Isa niku duit ra duwe, bojo ra duwe, omah ya ora. Ning ya tetep ngibadah. Terus arep pangsulan piye sakniki? Conto napa meneh? Wah kados ya nggih. Dadi awake dhewe nek misalkan ra ngibadah ngaku sugih ya rong pati sugih, nggih ta? Karo Mbah Nabi Sulaiman isih kalah adol. Nek ra ngibadah arep ngaku melarat, ya nyatane ra pati. Wong ya isih luwih melarat Mbah Nabi Isa. Terus arep alasan napa umpama ora salat? Umpama ora poso, umpama ora ngibadah arep alasan napa kira-kira? Wah awakku lara kabeh, Mas. Nek tanggung ibadah wis ra kuat boyoke wis
pegel. Enten kawulane Gusti Allah setunggal namine Mbah Nabi Ayub teng mriki nggih ngendikake. Mbah Nabi Ayub niku le gerah 20 tahun. Tutup niku sakderenge gerah dicoba nek kayake dhewe sing dicoba pun to wis tekan Gracia. Hari pertama Mbah Nabi Ayub niku seorang peternak. Hari pertama pagi mantun subuhan Mbah Nabi Ayub mirsani sedaya lembulan mendone pecah sedanten, mati sedanten. Padahal ratusan. Corong jenengan pripun, Pak? Stres. Wes Mbah Nabi Ayub sabar. Bar sabar, hari kedua niku mengkeletan jam putrane sedo sedanten. Mbah Nabi Ayub gadah putra 12. Ya kepaten anak sedina bar pisan 12. Wingi kewane mati. Sing nomor 3 hari ketika Mbah Nabi Ayub dicoba penyakit gerah sing ning desa niku dereng enten penyakit kados dene Mbah Nabi Ayub. Mula wong desa nganti wedi engko nek penyakite nular terus diusir saka desa. Senin kewane mati kabeh, Selasa anake sedo sedanten, Rebo gerah diusir masyarakat. Kemis lalu to anake dhewe. Wong maghrib pisan. Nah, terus ke benjing nggih. Insyaallah nggih. Kairang langoin pun nyuwun pangapunten. Sesuk jenengan mesti penasaran terus piye ngoten ta nggih. Mugi-mugi enten manfaate, astu kirang lamun nyuwun pangapunten bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nek teng jam kula atus kirang sak menit ya. Nek apa nok tapi? Wah, kirang sak menit ya. Dintosi wae nggih, ampun tunjuk riyen. Men mantep nggih. Ya men mantep mugi kirang sak menit bulurung rugi ade nggih. Wah, insyaallah. Pun tak terus sithik nggih niku nggih. Pun bar wis ora duwe apa-apa. Oh, sakniki pun kerja. Pun monggo kita rabi unjian punapa dene daharan kanthi nglampahi kesunahan donga sarengan kita dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Semoga